Sur kata kiri. Matur sembah nuwun Mas Sun Gondrong. Oh, tenan alhamdulillah. Busana Kejawen. Nggih, nggih, nggih. Ngono Kejawen kuwi versi Solo le. Nggih, menika Surakarta Hadiningrat. Iya. Lajeng blangkonipun kula damel perbawan. Oh iya ya apik kuwi perbawan ki upama pas apa nggih jenenge? Menika lak perbawan dados iki tipisne titik apik kuwi. Ah mungkin nek tipis lak kados solonan to Mas. Oh ngono ya bener. Iki perbawan kuwi cakrakipun kersanipun radi ngenomi kados satriya. Ning wong kuwi ditonton karo swasana nek sampean pantes. Leres leres. Bareng ki aja kluthuk ki coba. Dipacaki susurjan ya wagu dipacaki nganggo solo ki malah bledru kabeh malah saya merosot lho. Ketoro, kok saya merosot pripun to Mas Gondrong? Tegase iki ketara. Niki malah wibawa sing mboten ngerti niki wae dikira dalang ruwate wis teko kok iso. Pripun to jenengan iki kok? Jenengan niku ampun ngendikan sing tanpa waton. Ning kedah ngendikan ngangge waton man. Oh, dadi pibalanan oleh muni. Panjenengan ampun waton ngendikan ning kedah ngendikan kanthi wewaton. Lha niki lho Mas. Niki lho wibawani kaya ngeten niki lho. Bareng kowe nggih klambi ngono omongmu kok iso teko semono to. Lho pripun? Pokoke anggere kula niku janjane sudah beberapa tahun yang lalu kula menika dandan maneka warna mergo dereng ngertos sinten to sejatining kula. Lho karawake dhewe ora roh ki piye to ki? Piye lha kowe ki sapa? Nanging sak sampunipun setunggal tahun menika kula banjur ngertos kula menika tesik darah biru. Tegese kowe dhewe iku ora ngerti sapa trahmu ki ora ngerti. Rumiyin. Iya iya. Nek sak menika sampun mangertosi, kula niku jebule darah biru. Lho, keturunan kraton. Ora. Lah darah biru ki ora saka Kaningratan apa ya iso? Darah biru ki pucet rong mangan. Wah, mateng ane kok iso. Menika mung gojek. Ning sejatone kula menika tasik trah saking kraton Surakarta Hadiningrat. Trahe sapa temenggung patih? Injih kula menika tasik titel kula menika RM. RM ki apa? Rosokan menungso. RM ki paling tidak ki Raden Mas kok rosokan menungso ki. Aku wis krasa mbok dandani ngene iki padune anggarane ben mundhak neh. Boten lah yo wong ki mpan nggawa papan gitu Mas. Mpan nggawa papan dadi menyesuaikan diri. Dereke Mas Gondrong. Yo ngetot aku iki pacakne kudu gak. Aku dune iki jangkepe lak ngagem keris to. Menawi bes kapan lak ngagem keris. Sing kuning-kuning apa ge? Maknane apa? Lho, nika bros. Lah yo bros iki maknane ra ono maknane to kuwi. Wonten, Pak. Apa? Tegese menika kula mbeta bros ingkang arupi Garuda. Nggih, nggih. Garuda menika lambang negara kita, bahwasanya kita harus mempunyai jiwa nasionalisme yang tinggi, Berbhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetap satu jiwa. Alhamdulillah. Wondene lenggahno ana ing dalem Agung Mbak Lurah, omongane kok nggih tumata to, Mas. Beda, nek biyen iki pungkur iki omongane kaya wong ra iso sekolah. Oh, ngoten nggih. Ora tau, heeh. Kluthuk iki disawang ora angel to. Nggih. Kok ngarep aku, kok iringan iki kau. Di kok mburi iki sarwa ora pantes. Ngoten nggih. Nek sakmenika pripun Mas Gondrong? Ya omongane rada lumayan. Nah, ngono lho. Kowe iki entuk pangalembono Mas Gondrong iki ya kudune bombong penggalemu. Jane arep ngelem ket mbiyen, cuman sik isin. Lho, maksudnya? Lah isin lah ngopo kok iso? Sik urung mentolo ngelem. Lho, kok awak ngelem kok dadak ngenteni tegel lho kok iso. Mas Gondrong iki ngelem sakjroning penggalih kuwi kelas. Ngono lho. Ben sampe iki dadi satra sing pinunjulke to Mas. Nah, iya to. Ngoten. Kowe ngerti jarwa dosok tembung? Sakit Mas, jarwa dosok tembung. Sakit. Desa kene iki tanggul belahan. Oke. Tanggul belahan. Desane tanggul belahan iku nek di jarwa dosoke piye? Tang ki apa? Tang ki catut. Jaremu kowe iki trakraton ora terlalu nek terlalu jenengan junjung lu ngeten iki. Ngono ki wae asik ngono lho, apa ora dadak dadak. Dereke Mas Sun Gondrong ki sapa wae kudu siap dan tanggap. Iya iya. Udu anu inovatif dan kreatif. Ngono lho. Ora takoni tang mang ora ngerti. Tang menika saka tembung tanggung jawab, Pak. Masyarakat tanggung jawab, pemerintah desane ya tanggung jawab. Jadi chemistry antara pejabat dan masyarakat itu mempunyai jiwa tanggung jawab yang tinggi terhadap kemajuan desa ono ing tanggul welahan, dan sudah terbukti tanggul welahan ini tanggung jawab masyarakat dan tanggung jawab Bapak Kepala Desa menjadi satu dan akan menjadi barometer desa-desa seluruh Kabupaten Tulungagung. Hebat. Ditimbali rene iki ra rugi yen sampean iso pangucapmu tetes tatas titis koyo ngene iki. Lah ketemu tutus lho niki lho.
Kamu kok yang delok saka iringan lambe kale untu ora rukun lho kamu kok. Lah ya. Kok iso jangkep lek nggon ngomong ki iso jangkep. Kembien ki lambe karo untu ora rukun. Lek lambe karo untu rukun reklat ini ngene. Ada no kupengmu ya ora rukun. Lek rukun opo nglumpuk. Mangsane. Nggol. Nggol. Nggol menika saka tembung goleki wong sing ora duwe, goleki wong sing kesusahan. Tadi warga masyarakat tanggul walan ini tidak mementingkan kepentingan pribadi, tapi mementingkan kepentingan golongan, saling bantu membantu, saling tolong menolong. Jiwa sosial. Susah yen roh koncone seneng, seneng yen roh koncone seneng, susah yen roh koncone susah. Jadi senasib serumpun. Senasib serumpun sepenanggungan. Ora terus seneng ngerti kancane sing susah. Lah niki Pak, kaya sapa? Kaya aku. Kene ngene. Wah, menika saka tembung wejangan para winasih, wejangane para guru, wejangane wong tua bakal dirungokne karo nom-noman karo bocah-bocah. Karena apa? Bocah nom-noman karo bocah-bocah iki adalah sebagai generasi bangsa yang akan meneruskan bangsa Indonesia. Kaya Gus Miftah Mas Agus. Lho pripun to Mas? Niki ditresnani para gus-gus e kok iso. Kula niku nganti ditresnani, kula niku di teng kerep diceluk Gus kula. Weh. Ning daerah Blitar ya ngono. Titelmu berarti tonggo-tonggomu. Nyeluk sampean Gus ngono, Gus kluthuk ngono. Sopo sing nyeluk aku iki? Lah sering ditimbali Gus iki lah ya. Lah ditimbali Gus aku iki kerep ditimbali Gus Miftah, Gus Idam ngono ditimbali aku. Oh ditanggap to? Ditanggap. Oh alah tak kira ki nasabmu Gus apa piye ngono. Aku ya Gus Dus aku iki. Ngono. Lah menika lahan. Wah, langsung. Cacek Pak niki. Niki pemikirane kaya kancil, cahe kaya kancil. Ming lakune ora brangkang ngene. Ngelok nang kancil. Lah sampean klambine lorek-lorek ngono. Lah menika lahan-lahan pekerjaan yang ada di Tanggulwelan insyaallah akan diperluas dan sudah terbukti pengangguran yang ada di Tanggulwelan ini minim, Pak. Iso diatasi. Betul. Niki Mas, niki perguruan tinggi sekolah menengah. Sekolah menengah. Menengah, Pak. Tapi kula begitu nengah, jeru akhirnya minggir neh. Lho. Maksudnya ki sekolah tataran iki tataran sekolah tinggi ku lho. Kuliah ta, Jan? Baik ki kuliah, Pak. Perguruan tinggi. Aku ning ngidur sambil mbledek mudun teh aku. Omongane. Ngoten, Pak. Ngono-ngono. Pelahan. Antuk kanugrahan marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala, insyaallah warga masyarakat Tanggul Welan sak kabeh bakal didohke bilah ini cedake rezeki. Allahumma amin. Alhamdulillah. Iki lho Pak. Ngene lho, ngene. Pinter ora? Lho iya bener. Ya lumayan lho. Nek ngene iki Mas Gondrong ora arep ngejak dagelan liyane kejaba sampean. Ora mungkin ngejak dagelan liyane wong sing murah mek awake dhewe tok. Ayo, aja ngrembug laran lan murah iki to Mas. Siji awake dhewe murah, sing loro iso dicicil. Ning lak padha karo ibadah to. Lho iya lho. Sing bener ya kuwi. Sopo to Mas Sun Gondrong? Sopo to warga masyarakat Tulungagung? Biyen sing gedhekne jenenge awake dhewe iki ya Mas Sun Gondrong. Ngerti lho. Sing gedhekne awake dhewe iki biyen awake dhewe iki Mas Sun Gondrong. Gondrong. Percil sing gedhekne ya Mas Sun Gondrong. Karo Yuda. Yuda sing gedhekne ya kono. Sing gedhekne saking kerep gedhekne wong antek dheke cilik saiki. Ora iso gedhi kan. Lho, iki napa ten, Pak? Iya, apik. Napa meleh niki teng ngene daleme Bapak Lurah, Pak? Sapa asmane, Mas Jo? Bapak kaya kaslupan napa ngono. Lho, beda karo piye. Kula niki lek kadung ngeten iki seneng pitutur, Pak. Lho, kaya ngene iki bocah. Niki seneng pitutur. Bocah kaya garangan kok iso pinter pitutur. Lho, kok garangan piye ndek iki bojoku ngelokne aku koyo trenggiling kok. Lho, ngono ya. Ngeten lho, Mas. Nika, Mas. Buka apa? Nggo kitab to? Mboten. Lah kuwi kaya yo kudune ngerti to. Niki lho, Pak. Nah. Bapak Lurah sing nimbali. Nggih, pripun? Kowe iki kowe nek melu aku to. Nggih, sutradarane aku. Kuwi dikene panganan iki. To, Pak. Panganan kuwi. Nah. Niki dipun apake, Mas? Iya, to, angkatan. Oh, ngaten. Sik enene. Kowe rane panganan iki ngerti enek apa kuwi? Menika nggih warna-warni daranipun camilan, Mas. Kuwi nek sing ireng iki apa? Dalem. Sing ireng iki apa? Niki jenang. Dek, ditono kluthuk iso ora njaro dosane. Apa, Pak? Kuwi lho, panganan ki iso njarwa dosa. Oh alah, Masun ki nyuwun pirsa sampean iso ra medarke panganan sing wis dicawiske iki lho. Antarane ana jenang. Kuwi apa? Jenang. Kuwi empuk. Kaya mau lah Tanggul Welan ki to, Mas. Masun gondrong ki nodi kepinteranmu ya nodi kecerdasanmu. Aja ming disawang iki camilan lan suguhan
ning Wedarno menawa iki iso dadi pitutur. Nah, ngono lho. Sapa ngerti bermanfaat ora wujude jenang ning manfaat jenenge lak ya apik. Jenang iki saka tembung je. Je menika jejere wong urip ning alam donya kerepa manembah marang Gusti dinggo sangu besok nang nang akhirat. Wah. Wah, ya ampun. Panganane nyemprot kabeh. Ning ngartekne abe iso kaya ngene to ya ampun. Dadi wong urip ning alam donya aja sampe lali ninggalke utawa ninggalke perintahe sing maha kuwasa. Iya. Nang ki nang donya. Ning donya lan ning akhirat. Sak sampunipun panjenengan ngendikan wonten jenang, menika wonten roti. Roti. Menika wonten roti. Roti iki saka tembung jaman saiki jaman sing kejem, jaman dunia digital. Ana sing diarani salah ki sik disalahne, bener ki sik diklerokne apa meneh salah. Tegese roti ki rono rene kudu ngati-ngati. Tuk, kok iso kene jane. Pun ya pun bocah ki pintere kaya ngene. Perkara roti kok iso dingenekke. Kok malah sumunar to ra. Delok bal-balan lho Mas aku. Maksudnya aku iki pituahmu ki ya pituah sing apik. Tegese rono nggih no Pak, rono rene kudu sing ngati-ngati. Pamane kaya aku ngene iki. Jenengan paribasane daleme miri gambar, marak swan ning gone tanggul welan kudu ngati-ngati gelar budaya dimen ditresnani karo warga masyarakat tanggul welan. Budaya ngomong kudu ngati-ngati. Kudu ngomong samong kudu sing ngati-ngati. Sasampunipun wonten roti banjur menika wonten madu mangsa. Lah iki lho bakule teko iki lho kan madu. Badhe ngrasakaken jenang to. Oke, oke, oke. Napa mas? Siap kan mas. Kulo sir foto karo sampean. Masya Allah, yo kene foto sih. Monggo, monggo. Eh, Ben, foto sih. Nah, monggo. Nah, iki pan penggemar kok kene foto. Kulo tak foto sih dhewe ya mas. Kulo foto ning sisi selfie ngaten. Eh, alhamdulillah. Lho, ngene lho. Lah, iya ta. Yah, jan wis. Jas, sebat jas. Makasih, sehat selalu. Masa njeli mikir sedih. Nggih, monggo mas. Dulur-dulur 86 pagar Nusa Jaya. Amin. Terima kasih. Matur nuwun nggih, Mas. Siap. Terima kasih. Ya, terima kasih. Tepuk tangan kangge dulur kula. Wah, jas siap. Mas Kijan. Mas Kijan. Siap. Nggih, bantuan nggih, Mas. Sukses nggih. Oh, siap. Jos. Mas Tumpong, terima kasih. Sudah menyambut dulur-dulur saking Gebang Adirejo nggih. Atur sembah nuwun, nggih. Matur nuwun, sehat selalu nggih. Sehat selalu kagem dulur. Alhamdulillah tak kira arep nempel jenang iki mau kok. Kadung kluthuk wis kadung kemanjingan wong pinter iki. Lho ngene iki malah aku duwe kesempatan dulurku tak kon munggah dadi aku karo mikir Banyolan iki. Lho iya. Wah, bocah iki ya lecet. Lho iya lho. Kok ndadak-ndadak ya mumet to ngawur iki. Nika wonten madu mangsa cobi punjan wardhaken Mas Kluthuk. Madu mangsa saka tembung maki-maki mapan. Weh, itu maki-maki. Wong urip kudu mapan. Ora kok maki-maki. Mboten. Du menika duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Aja mbedak. Wong lek wis mapan aja mbedak-mbedakke. Mong, mong ki nemong. Tegese guyu. Tak cium lho kowe gitu. Mongki kenemong. Dadi aku ngomong kowe ngomong aku. Nah, sing tuwek kudu iso ngomong sing enom, semono uga sing enom kudu bisa ngomong sing tuwek. Alhamdulillah. So menika salat aja lantek ditinggalke. Alhamdulillah. Ngono lho. Menika sak sampunipun wonten madu mangsa jenang ugi roti, lajeng dipun susul wontenipun wajik klethik. Wajik klethik. Lho. Wajik klethik bosok lendasmu wangel lho iki wis to omongo Mas Gondrong lho iki aku dudu niatku dhewe lho wajik klethik ro wajik klethik menika menapa Mas wah iki saka tembung wayahe nyambut gawe ya aja sampe lali wayahe manembah wayahe sembahyang sembahyang ya aja sampe lali wayahe adus wayahe adus ya aja sampe lali wayahe tanggapan ya aja sampe lali wayahe nembang ya aja sampe lali dadi menungso ning urip ning alam donya aja sampe lali mangan sak sampun pun oh, wajik klete urung to. Cek. Ijek ora. Cek menika saka tembung wijik. Oh. Wijik ki ngresiki tangan iso. Ya ngresiki tangan ya ngresiki sikil. Paribasan ana dawe para guru mbiyen. Ana telek. Telek lencung. Kesehatan adalah sebagian dari iman. Nah, iya. Ngoten lho, Pak. Apa wijik yang ditembungke saka ibadah kaya wong wudu. Nah, iya. Kelo menika saka tembung kleleken. Jenengan ki opo ganggu to niki? Bener. Kleleken ki aja sampe awake dhewe ki ngelek.
celak sing barang sing duduk menangi DEWEDW dan alhamdulillah Mbah Lurah samu barangnya ora bakal ngelak yang duduk HEDW dan bersih dari korupsi, insya Allah akan memajukan desa Tanggul Wulandri. Amin amin amin, masya Allah, masya Allah. Titik kudu ditompo mergo dawuh para winasis sing sitik besok bakal dadi batik. Iki sasampunipun wonten wajik letik kasusul wontenipun nggih menika pastel. Aku nyabot to ngabus iki nyabot. Kaya ora enak to iki. Pas. Pastel. Pastel. Pas ki pasti. Pas. Pasti. Mesti mbok disiknya mboten jane. Pas ki pasar. Pas menika saka tembung pasemon. Pasemon. Pasemone wong Jawa aja sampe ninggalke jawane. Semu. Semu. Ngerti aluse. Ngerti aluse ngerti wong ki aja didoli kusruk ning didoli kanthi rasa. Kanthi rasa alus. Omong dhewe. Tel. Tel. Ki telo. Tel. Ora cengengesan. Wis wis kok manut karo aku. Ora cengengesan. Mesti ngwasi. Lho, sampean kudu. Aki wong pinter diwasi kate manut. Makanya harus punya inisiatif sendiri. Tel menika saka tembung telepati. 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 Jadi telepati iki ora nggawa omongan tok ning saka gerak lan lakumu awak dhewe wis ngerti apa sing dadi karepe. Contone Mbah Lurah ora usah dadak didemo wis ngerti karepe warga masyarakat apa bakal diijabahi akan terrealisasi. Olah rasa. Olah rasa. Lho, menika kala wau pastelipun Mas. Lajeng tasih wonten nggih menika kripik emping. Emping iki lho, emping. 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 Eman. Em. Eman. Eh. Eman nek dibuang, eman. Emping. Jangkrik wangel. Emping. Em ki moh. Em ki saka tembung moh. Lah iya. Terima kasih Pak Sendil. Iya iya. Moh. Barang sing ra bener. Moh nampa barang sing ra bener. Ning insyaallah sing bener bakal ditampa. Iki iki. Ping, ping telu insya Allah Mbah Lurah Tanggul Wulan besok bakal nimbali dalang Kisun Gondrong. Loh, alhamdulillah. Ping telu. Menika wonten ping, wonten pastel, wonten jenang lan wajik kletik lajeng dipun susul kalian roti sepiku. Roti sepiku Mas. Menika lho. Sepiku. Sepiku menika roti sepiku lho. Heeh. Sepiku. Roti sepiku. Luwe ta? Iya. Tak cicil lho karo omong lho. Epo enak meh. Emping. Loh, pacik. Ning papan kene sing entuk kapitayan sampeyan. Ngono sing sepiku. Sepiku. Emping wajik. Padu mongso. Ha terus? Oh iya, belerane akeh kowe ya. Ah ning lak ya bertahap to ngono kuwi. Emping kalian sepiku. Sepiku se. Sa kuwi selawase. Mbah Lurah Tanggul Wulan bakal ditresnani warga mereka Tanggul Wulan selawas. Amin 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 amin. Pi pinaringan panjang umur sehat lan akeh rezekine. Ku kurang sithik emoh yen dagelane duduk jokluti karo jokludu. Lah dalah, iki lho. Kok ya ngerti to? Ngerti Bu Cari. Wis cuci mulut wontenipun gedang. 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 Geki insyaallah gegayane Mbah Lurah bakal dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dangki padang Padang Tanggul Wulan bakal oleh karahayon pepadang saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin amin. Loh, iki lek ra wong pinter rampung. Tasik wonten setunggal. Ngene iki lengser. Sedaya menika wonten wadahipun ingkang paring asma nggih menika lengser. Leser dudu lengser. Oh, heng. Les kuwi les. Leng. Pedah untel. Leng. Leng. Lengket. Pejabat lengket dengan masyarakat, semoga masyarakat akan lengket dengan pejabat yang akhirnya menjadi Tanggul Wulan yang menjadi masyarakat yang hebat dan terhormat. Ket bien. Ora kelet. Ora usah diragukan lagi. Ora kok kelet itu. Kok mesti marahnya apa tuh? Anu sesuk sepelana wong loro aku tak izin aku. Wis, Pak. Lho kesik, kok wis piye? Acarane iki manten. Akhir wonten setunggal kan dering panjenengan wedharaken. Amplop. Lho, kok amplop? Lah niki kacange dereng kok iso? Kacang iki saka tembung kakean cangkem. Kowe kuwi lho. Pangga mbok bedheki ya. Lah ora bedheki wong awakmu ya cerdas ya ramu. Manten, Pak.
ngono. Manten ki ana telu. Penganten, kemanten lan temanten. Jelasno Mas Lutuk. Aku neh. Loh, la iya to. Wong iki kowe iki bagian opo? Aku bagian ngedom duitmu kuwi. Penganten, kemanten, temanten. Kraso. Ketik kowe. Lah mbok yo sampean sisan ngono lho. Wong iki nyambut gawe yen kowe ndangir yo didangir pisan. Baramu terus aku. Oke. Penganten. Penganten iku. Pemlika pengalamanipun dalam tindak cinta harus diawali dengan kesetiaan. Hmm. Jangan banyak mencintai wanita, tapi cintailah satu wanita dengan berbagai cara. Cinta satu hati. Nah niki, Pak. Cinta iku sing diarani penganten. Cinta satu malam. Berarti cinta manten ora kena cinta satu malam. Nggih, leres. Cinta selamanya. Cinta selama sehidup semati. Yo le. Yo leres. Iki mang penganten. Penganten. Terus beda kalih kemanten. Kemanten. Kemanten, kemampuan dalam tensi berumah tangga itu harus kita tingkatkan. Ten. Niku lho, Pak. Pe. Temanten. Kemanten, penganten, temanten. Teman itu adalah kanca. Ten ki turu. Mula bak lurah goleke kanca turu anake. Ngono. Ora mungkin goleke mungsuh anake. Goleke kanca turu anake. Karo mungsuh. Iki. Napa, Pak? Karo mungsuh. Mboten. Oh, lek manten bar seneng-seneng gak tukaran. Jelasne ra berbobot ini aku. Kowe ora sembrono lho iki rek gawe reruncening ukara ya angel lho. Angel lho manten iki angel. Sejajar sampean. Ini adalah kesakralan dalam kita beradu argumen topik. Terus? Dalam membina rumah tangga. Manten kuwi sejatine awake dhewe ngomong ning gone wayang kuwi ana sing darane paribasan kaya napa wayang niku Kumajaya karo Kumarate. Niku yen wayang. Tapi kalau saya berangkatnya dulu dari ketoprak iki, itu saya bisa mengambil dari lakon Nun Sewu menika lakon Trah Panji Asmara Bangun. Dadi temanten kekarone menika ibarat temanten kagung menika kaya Panji Asmara Bangun. Semenugo temanten putri menika kopa kadya-kadya Dewi Sekar Taji. Kosek to omonganmu iki wayang iki yen saka trah Dewi. Sinten kala Kumajaya kali Kumarate lak papi to. Lah kok sampean jikok saka Panji Asmara Bangun karo Dewi Sekar Taji? Mergo basic saya adalah ketoprak. Dadi aku iso ngarani temanten lanang kuwi kaya Panji Asmara Bangun, temanten putri kaya Dewi Sekar Taji. Lah nek lak Kumajaya ora jeneng tok ning ana werdine. Kumajaya Kumarate iki dewa yo. Dewa. Lah nek Panji Asmara Bangun? Panji Asmara Bangun kuwi ana werdine paribasan temanten lanang. Nggih. Mas temanten lanang menika inggih menika Asma? Mas Mas Galang Artandu menika kaya Panji Asmara Bangun. Mas Galang wontene kaya Panji Asmara Bangun. Mbak Yuliana kuwi kaya Dewi Sekar Taji. Werdine apa? Panji Asmara Bangun awake dhewe ngerti yen Panji kuwi pusaka, Asmara kuwi tresna cinta utawa seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi Mas Galang kuwi paribasan wong lanang sing duwe pusaka sing seneng tangi. Oh iya iya temu Panji Asmara Bangun. Temu iki iya iya bener. Panji Asmara Bangun. Lah semono saka Mas Galang. Mas Galang. Dadi Panji kuwi pusaka, Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi Mas Galang kuwi duwe pusaka sing seneng tangi. Loh. Menawa Mbak Yuliana kuwi kaya Dewi Sekar Taji. Sekar Taji. Dewi ki wong wedok, Sekar ki kembang, Taji ki kabeh wis roh, Taji ki entuk. Dadi yen Mbak sapa ki mau? Mbak Yuliana ki paribasan wong wedok sing kaya kembang sing seneng dientup. Lah terus sing entup sapa? Panji Asmara Bangun. Mergo kuwi pusaka sing seneng tangi. Lah niki malah banyol kok, Mas. Kowe ki rene ki ular-ular lho ora kok. Eh tak critani iki ra ana ta ki bocah sing lemu ki. Pundi, Pak? Kawanipun Mas Gondrong niku putra saking panjenengan nggih Mas. Ki didikane iki sinten taun 2014 tak tokne saiki. Lho. Oh iki. Mugi sih 2013. Sae lho Mas, saenipun panjenengan selalu meregenerasikan sinden. Yo aku nek ora nglatih sinden caca ora iso nglatih sinden nek ya niki nggih. Nanti dagelane yo digolek-golekne neh kok iso. Dados yo landa. Nggih. Dipun jumenengaken to, Pak? Heeh, omong rong iso. Oh, ngoten. Awi suarane apik. Kok ge bisu. Heeh, yo ora bisu. Ya ndak. Omong ra iso kok ya medeni to iki. Cepi-cepi, kene nduk. Tapi iki anu ahli tari yo pragawati. Nggih. Cepi-cepi. Ngono. Ketarane koyo jekatuk ngene iki tapi ngelus. Bareng lho.
Wah, gegere malah kayak blabake kayu jati lho, Pak. Wah, bodi. Kae lu mungsuh. Saya jajalan, jajalan dadi pragawati api. Sing mah aku kon jajal. Mlaku. Heh, kon jajal bahaya lho, Mas. Tak undangi dijajal. Ora ning bahayane. Nih, jenengan nek tuku sandal ayo mesti dijajal sik to. Digawe to. Nah, ayo jajalan sik kae sandal. Nek tuku klambi kon jajal yo digawe. Nah. Lek kulo jajal iki ora gawe. Lha malah medeni kok iso. Jajal mlakuan to. Masalah lho kok. Ucuk karo bongkot ora nek bedane. Iring ana pragawati mlakune piye iring ana yut. Iring ana yut. Kowe malah kaya TikTok nek mung ngiringi kok iso. Iringane kaya kono kuwi lho. Ning ning nang ning nung. Ya mlaku. Ning ning na na re na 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 la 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 iklan ini saya mau ngene iki. Apa iya? Endorse ngene iki. Oh iya, endorse Tremas to. Ngene endorse Tremas. Rasa gawe Tremas wong bentukmu dhewe ndasmu Tremas to iso. Ono. Eh, ndak. Iki dawuh. Kowe iso nembang kae stasiun Madiun Ngawi. Apa? Stasiun nang Madiun Ngawi, terminal. Dalang ngene kok payu 30 lho kan. Ketor oleh ning omah iki. Lah iya. Wifi ne dijabut. Lah iya. Wong terminal Madiun nganjuk kok iso anu Ngawi lho. Padha pekoke. Ketularan gondrong lho. Ngene lho. Bangsane. Lah aku bener kowe ngomong apa? Lah nggih. Sing bener niku terminal kok stasiun. Ora stasiun to. Kulino sebut stasiun. Sing bener apa, Dok? Terminal Pak Sun. Terminal Madiun Ngawi. Iya iya iya. Ngene ya, Bos. Iki Bos, Mas. Bos angkringan. Napa nggih, Pak? Oh, corona ke bareng gawe angkringan terus paringno rombonge didol oleh telung dino. Lah panjenengan mriku nggih kan bayar to, Pak? Bayar. Wah, kowe iki yo mentok ana. Angkringane jo kluthuk ora bayar iki. Oh, masun kok iso mbok tarik njuk kopi paling entekke sunduan piro to? Kok dadak kon bayar. Entek sunduan piro piye? Rong piring kuwi yo. Ketoke ngono po ngene ne omah e. Ayo cep-cep lak sedako wong sampeyan. Yo Landa. Nduk, yo Landa. Aduh bocah kok. Ah, yo nel. Bocah piye to, Mas? Bojomu ben ayu ketok cantik iki rambute kon nglewer ki ngene. Alah alah alah. Tak tukokne pelumbur rambut to. Tak ben gudheke dawa. Kok kaya yo landang. Lah kok lek gawe pas turu. Lah terus. Obate netes nang jero kuping. Lho. Akhire jero kupinge ulun metu kabeh. Metu koyo korden nekmu. Dok, bocah iki kelas 6 SD. Niki. Dah, masal kok bongsor ta iki. Wah, nek kelas 6 SD lagune beda, Pak. Ora tegese iki lagu asmara ya apik jajal titik ya. Nggih nggih. Titingane pelak-pelak. Asmara, Pak. Oh, ora titik e. Oh, nggih. Okay. Penyanyi. Jenengan Pak Gondro. Impen godhek bengi kae jajal ndak. Iso. Impen. Impen godhek bengi kae. Ya ya, kelangan ku ngene iki lega. Barengan bareng api digoe kok gajekane. Kakek koyo alkin wah ini lho Bos. Sik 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 omongane iku piye Jajal? Omongane mau piye? Sik jelasno omongane mau piye krungu ora? Gacekane iki. Ora sik bos apik piye? Bareng apik gowe kok jadi. Padha Pak, kasusmu padha karo aku. Aku padha Pak, aku bareng duwe gendak nayu dipek iki ya. Kene kakek koyo. Yo. Aku dulu kok iso. Kakek koyo. Yen tenan mlaku sih tau pupune kegeden lho kok mlaku iso mlima kok pupune kegeden Pak ayo dah nana no nana napa kowe iki lho nembang kok randang nembang Wonge tak wedok ayu nom kok kopokan. Ya bocah cilik, bocah cilik lho. Ah cilik osamne budek lah yo. Priksane to, Pak. Aku lek nyawang, nyawang kowe guyu kelingan bojoku aku.
Paya. Heeh. Untune dikawat to. Lah iki yo payu. Bojoku ndek iki, bojoku ndek iki untune yo dikawat. Lah kok pasudan sambar bledek cangkeme. Orane grone. Orane grone kowe ngono ku yo ngisi-ngisini. Napa ngisi-ngisini? Pesone buka angkringan aja gawe apa kae seng-seng kangkung. Lah nyapa? Dek iki diincipi bojomu lah. Pelangganmu balik kabeh. Lah kok iso? Lah mboso diincipi seng-seng kangkung, kangkunge ra dipedoti. Lah kok nyantol ning kawate untu, Pak. Kuwewer kewer yo ngene iki ya. Ketok. Gila. Ayo to. Pak angel karo aku. Mone kono kae. Welo-welo. Apa? Iki ki ngrayu kasmaran ngene iki kok opo-opo tak cipok mborok iki malah. Kowe iki mbok ora kasar karo wong wedok nang apa to? Lah modele nyawang aku jijik. Wong wedok iku dudu ditresnani kok yo distrangkul ngene iki yo ngrayu awakmu aku iki tresno karo awakmu. Kowe aja gawe. Ora terus nesu lho tak cedhek. Kowe iki ngomong karo wong wedok. Lah karepmu lah ngono tapi aja cedhek. Wong wedok iki mbok undomono ngene. Kowe wancar di aturan. Wong wedok iki yen diundomono ngene iki atine lara. Rasane kaya disia-sia yen pancen kowe ora tresno aja mbok gawe lara. Yo ndang tinggalen lunga nek perlu titipno ning balai desa. Tak titip ning balai desa akhire dienggo tambul yoga-yoga. Mangsamu ra rupyanmu. Ketemu neng. Ayo. Iya iya aku diam sayang. Aduh. Diamo. Diamo. Lah nek suwine. Lah iki kleru dinamo. Muning kono kae. Welo welo. Baranta butek. Padha gembira. Gendhe katres nang bocah kok ora ngajeni wong tuwek. Lah ngopo digandeng kok sing dilungne sikile iki apa ya mu? Sikile mripatmu kuwi tangane tra. Sikil. Tangan. Nika gendeng katresna nggih, Mas. Ndak, ndak. Kowe roh lagu anu stasiun apa dok? Median dok terminal. Lagune apa? Aja kok Senen aku. Terminal. Ya angkrikane. Lagune mang sing bener apa ta le? Terminal Median Ngawi. Itu stasiun to? Stasiun, stasiun. Gila nih. Kita ora tau sapa kape. Lah kono ki dalang menep dalang piyayi kok stasiun dudu stasiun ya Le. Terminal Pak Sun. Wah oh, iya iya iya. Stasiun mengko benten melih. Stasiun ki gandengane balapan. Oh. Yang terminal Madiun Ngawi. Aketmu Mas. Moten lho. Cintaku asal konyong-konyong kader. Karo wong ayu sing bakal lampar. Ayo dah, cek. Lampar mau pancen super. Rasik turang tilar. Lincah kok ndak satinon sirakriya cintaku sakonyong konyong kodet aparitas durung ndemok wani panjar motor bensin saliter mangkar kutang sepaker tak ampiri terus tajak muter-muter. Lagune mang stasiun terminal. Volumene tambah no Mas. Oh, dalang bosok namanya. Jarak Mas. Ora pikir aku. Sabar sabar di bulan baleni lho, Jo. Wong ora ngerti kuwi diwene ngerti. Wong ora weruh kudu dijak lungguh. Tapi kan terlalu sering dia tuh mengucapkan lek wong jelalatan diculek matane. Wong tuwa ki gawanane mesti lali. Siji lali loro kuwi bek. Kowe nuwa-nuwane aku lho. Kowe sik pengen lari suwi to? Nun? Sik pengen lari suwi to? Nggih, nggih. Aja nuwa-nuwane aku lho. Sik nom ngawur iki yo. Iki mau dituwek lho. Iki wong ki wong ngono dituwekne malah gelem. Diangkringamu wajah kaya ngene kok nggak tuwek piye to? Sik pantes sultan dadi wijaya. Mas, mas kamerane close upen kono tok, Mas. Ketok yo pengen roh ben ketok baguse ngono ketok. Ben ketok mlebu YouTube lho. Wah, engko terus Sri Tanjung. Apalane gondrong Sri Tanjung. Engko terus kan rono terus dilus-lus sirahe. Terus soreng. Nah, tenan to. Boh. Ora kawan iki. Rene jenengan. Ora, lek aku muni soreng. Nggih, nggih. Berarti tak kudu perang antarane Anda Sultan dan Wijaya karo Arya Penangsang. Kesel Pak, kesel aku. Biasane ora aku ra ngongkon kowe. Aku ngerti nek kowe kesel. Wis perang to Pak, Pak. Wis tuwek aku. Anu embeyan kurung mari lho.
antaraning sampean karo Mas Sun kuwi lak chemistry. Ora kok tegese kudu dilakoni ning lak dirungokke wae lak wis rene. Sing tak karepke kuwi ngerti apa to sing tak kan. Kene, lungo kene. Kono, kultuk lho. Timbali. Lungo. Ngadek kok sik to. Lungo nyembahno, ayo. Kepareng mak. Nah. Nyembah sing apik rono lek ditimbali Kanjeng Rama. Nyembah sing apik rada rene. Wong iso bocah karo Kanjeng Rama ayo. Rada rene ta. Nah, terus nyoba. Kanjeng lagune mang stasiun ya? Nggih. Hah? Lagune stasiun apa? Sak karep ndrong-ndrong. Kok emosi iki lho. Kok iso emosi iki ngopo kok? Aku pegel sama siswi. Gampang kowe. Saya tuwek sing greget nih. Dijajal loro jolan ta. Nduk, nduk, nduk. Dul. Dul. Dul napa? Dulken. Saya tau lagumu kok ekah-ekah piye ta? Kowe ngisin wis tak omongi ta. Lek pentas engko aja dul ngoten lho. Lah jenengan ta? Lho, lho. Sungoten puren napa mboten? Anu, jenengmu sapa? Kula. Yul. Yolanda. Yolanda. Ora kok Yolanda iki. Jarikmu kesiseten apa piye to, Nduk? Lakumu. Termina mat. Sesek iki dikruk klarifikasi iki. Jarian kaya mbayu-mbayumu rada dilonggarne. Kuwi pupumu gedhe, terus jarikmu kesisen dadi nek mlaku terus nginangine iki. Iki saya api enak kelonggaran. Bojoku ndek ingi pas gum tamu to. Lah kok jadi ingi dur siset ngisor yo siset. Piye Mas? Melaku ra iso to. Lah kok piye? Akhire mencolot. Eh, Dik. Nggih, dawuh, dawuh. Kowe kok bangga pamer bojomu yo bojomu ayu-ayu wae. Ayu kau ora. Bar dioprasekke sikile dadi cilik kok. Tak operasi ndek ingi, Pak. Sikile kan sitok gedhi. Sitok cilik, akhire sing sitok ben cilik tak lebokne apa jenenge iki? Karena menjangan. Karena menjangan sitok tak lebokne apa jenenge iki? Vitamine. Sikile wong lanang. Akhirnya piye, Mas? Akhirnya kok bingung aku. Nguyuh iki malah ngisin-ngisini. Piye? Sitok ngatek, sitok dodok. Dadi mlakune sate. Dan terminal Masjid. Hei, ngene. Kene. Ya-yaan. Oh, alah senen ini. Oh, Pak Suhadi, Pak Suhadi. Kowe nembang iki ngerti karo sing diarani makna tembang apa ora? Pripun, Mas? Terminal Madiun Ngawi kuwi kudune ora ngono kuwi. Pripun? Kudu semu ngono lho, Le. Ya toh. Kan wong ngene to, Le. Wong lek besok kowe gedhe kan aku tak utang to. Wong ki aja nganti luput saka kudangan, nggih. Mrucut saka gendongan sebab arep. Iya, iya. Hei, hei. Cokot ndokmu. Gelarus sing halus lho. Kene tak contoni, tak contoni. Eh, sik kate. Termina Madiun Ngawi. Yen aku kangen. Kangen karo selintamu. Suarane kluthuk ya. Klitik. Klitik. Oke, kayak laler aku gagal kleruku lek sebelah nare kuwi iki mang lho. Laler kuwi ya Gus, urung dibayari ngomong wis dibayari. Suarane klitik iki ya. Klitik nang. Maksudnya suara itu wis termasuk teori. Lah iya, itu sudah kriteria penyanyi. Hiyen aku kangen. Kangen karo. Wetoke guyu. Seliramu. Gue tak kaplok ki randang guyu kok. Melu wae koe malah ayem gue. Neng kini seneni ae kok iso. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Iya nah. Masa nyanyi. Ngelek-ngelek iya. Ya aku kangen. Kangen karo seliramu tak lus-lus rambutmu tak lus-lus pundakmu tak rangkul ngalemoneng dadaku yen pancene istri. Ora usah nembang kowe ngelek-ngelek kowe iki. Lu kok? Padha eleke yo. Padha eleke kok kekel. Padha eleke kok nyeneni. Sampeyan yo ngono kok, Mas. Ambok yo dijunjung saithik. Lah sepe lanara kok tak tutuk. Aku wae kono mlaku ngono. Lah kuwane nek isine yo mesti yen pancene istri kowe eling aku.
tembangnya duduk Sri lho. Nah, lagune napa niki? Lagune sing bener iki Stasiun Sri. Lagune Stasiun Ngawi. Lah iya, Sri iki mbambunge ning terminal ngono kuwi ngono lho. Wong ngono ta. Cepet diracikke nggih, Gus. Kidung Manggala Indonesia. Iya. Wah, Gus. Singa. Mas Jeng duduk. Ala Yolanda. Gamelane melu ne. Oh, siap. Ayo, Dok. Ayo. Dok Yolanda. Suarane tok ya, Cai. Terminal Maya. Bocah iki nek kadung joget tembange lali. Ora, ngene Mas, kuwi mah jane ora diku nangis iki. Ngono. Marahi sampean iki ya ngono kok. Asline iki lak duduk kuwi terus. Iki lak pawane lak pawan jilah bakul punten mbok jak ngene iki. Arek iki susah. Arek susah kok iso. Anu Mas, pancen tetakok aku. Sampun. Sampun. Nesu jawane. Bocah iki ketek ketul keturunan Drugo apa piye? Ora. Lah omong iso medeni. Ora, konsepe mau jane ora mbangku dadi wedi harus sampe. Oh, mboten Mas, biasa nek bocane nek dereng ngetok lo kali Mas Luthuk. Ah, sing kelas nempe kono lho. Asine iki nyanyine apik, cuman ketemu karo aku iki rada nervous. Nervous. Nervous iki sing didamel cah cilik-cilik kae. Pampers. Ah, pampers iki nek ora garing, kanduk kae sik mamel terus di nyekemes. Diperes. Wis bleset. Ora iso dawa iki. Ono. Tas e wetal, Mas. Sepatana. Siap. Iki genduk Ika. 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 Sepatana iki. Nyuwun anu, Mas. Sepatane sing penak, Mas. Cepi, Pak. Pelek, Pak. Adak-dakan dik. Iya. Ini, Dok. Adak-dakan dik. Deg-degan jantungku deg-degan analikane aku kuwi aku ra ngecewa apa bener silamu wis terpisah cepat nek niki wanita yang berdasarkan sesuai dengan burung. Bocah iki apik Mas. Nggih, burungnya apik. Burung kutilang darat. Kuru tinggi langsing dadanya rata. Nggih. Coba ya, saiki dijajal langsung diaturke lagune Jambalas. Oh nggih, Pak. Cacap piye? Nggih. Siap. Mas Kidung Manggala nggih dicawisaken nggih. Anu, Dok. Ki Jambalas awakmu tak gawe Jambalas, lha kok jambu bole iki. Jambune ra enek kare bole to. Jangan dong. Nah, jangan ngono. Gitu dong. Iya. Ya. Apa share lagune apa? Tuh Jambalas. Jambalas. Hah? Lho apa bocio? Ngagemi, Dok. Oh lagu iki ya. Awakmu tak duetne, di duetne kali niku Mas nggih. Kena. Nggih kan. Sakit ya. Kali. Buti. Nggih, Buti. Waranggon. Oh, wiraswara jenenge Kang Buti. Bintang tamu. Nggih. Iki wira suarane lak telu ta iki. Oke. Sing nom Yono. Biasane MC iki lak biasane ngepik-ngepik penyanyi. Nggih. Ini saya bikin sebaliknya MC sing elek-elek penyanyi. Oh, ngono. Yuk kita tampilkan yang satu ini adalah penyanyi pria yang sudah lama tidak tanggapan. Mikmu cedake. Tidak pernah mandi. Terus badan panu tok. Lambang elek-elek, oh pancen iki khusus dia elek-elek. Nek sing apik lah oke. Oke, ganteng umum. Nggih. Dan penyanyi pria yang satu ini tidak pernah nyaur utang, minggat saubine. Siapakah dia? Bu Buten. Budi kok Bu Buten. Budi. Oh iya pancen ben sinaoni ya. Budi, monggo Mas Budi. Anu Mas, mentok tak kandhani mong laku umum. Angisi-ngisi mbok ya aja ngetok ana kandang wae enak-enak ngora ora nyambung gawe mentok mbok laku umum meka-meka gawe ku golekke spot mentok-mentok. Soale sing metu ki lanangane mentok. Iki termasuk bangsong. Dadet wes to. Wes tak gandengane. Aturna. Pah,
Blangkone kaya satrio, Mas. Kae Yogja ning Klewer. Iya. Satrio Baja Hitam ngono. Aku iki Klewer kok ming apa ikete tok ora sak untune. Mas Budi, dawuh katimbalan Mas Budi. Iki mandat saking penyebon Bapak Kisun Gondrong. Nggih. Niki dhuwit kalih Gendhok Ika Dewa Ruci. Kok Dewa Ruci? Aku Dewa Ruci kok kok do lakon wayang kuwi. Dewa Tresna. Dewa Tresna kok. Kuwi tas loro. Loro tas suarane, Mas. Oh, ngaten nggih. Gek ya, Dewa Tresno. Nggih. Ya Dewa Tresno. Moga ya. Dadekno. Yo, dadi. Yo, singa. Pas Mas Budi, tapi Mas Budi. Yo. Ada Mas Joglo. Yeay. Ika, goyangin dong. Sampun Rama. Ya le, apik Bu, kuwi kondang ning ngene Bu. Kondang le nyawuri kok. Ya mek sing salah ki seragame tok ngono wae. Ora gemik. Ndak kei ping barang kuwi. Prabo. Kancan ana dulu. Wah, iki cap. Lek yo urung turu to ya meneh iki niki. Sampun bocah iki. Lho. Iki cah piro iki? 0 4 5. Wah. Ya kono. Mas Kritik, ya ampun nyangoni. Alhamdulillah. Ndang mulih sesuk sekolah. Lho, wong menikmati wayang kok ndelok wayang kok dikongkon mulih ya gak apa-apa lah. Liburan ini masih liburan, Mas. Ndi liyane kon rene. Ayo. Iku lek. Wis pasah bangkrut iki kok. Lah kae komburi. Komburi surung rene kok iso. Lah wong sampean iku maringi sedekah kok. Ayo sedekah iki hitungane piye? Iya, kene ya ampun ketemu Kang Mas Klitik sing tak tresnani. Iya. Sehat sampean ya apa? Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Masmu ya. Lancar yo. Lancar yo Mas sampean. Lancar. Iki mau bajutan teko ndi? Saka Blitar terus babas rene. Alhamdulillah jaga kesehatan. Wis tenan kok, Nduk. Aku iki pokoke matur nuwun karo Piai Tulungagung, gitu Mas. Iya, bener. Urip kula niku ditulungi Piai Tulungagung, biyen ketoprak kaya ngono. Jur saiki diunggahke derajate ning kula ora gelem malih Mas. Tetep koyok jaman biyen kula leh teng ketoprakan. Alhamdulillah proses itu penting Mas. Sugih aja malih, penak aja ndangak, duwe bondo aja senengino. Sing bener ngono, bersyukur iku paling penting. Bener. Wong ki yen gelem nuwun sewu lho Nduk. Sugih ora malih, insyaallah rezekine ya mesti tetep nyanding. Tur yo ora gelem ngalih. Penak ora ndangak tegese apa? Karo sapa wae mesti dianggap anak tur yo semanak. Bener. Iki apa iki aja ngriwu isik aku omong-omongan karo Mas Klitik. Ayo kuwi. Malah kereng lho. Wong isa kaya ngene. Ngagem busane ku pantes lho Mas sampean Mas. Aku mbiyen kalungan usus kae yo kalungan ususne usus kirik. Iya. Dadi gawe biru iku resi. Ayo ngene iki lah anak. Apa? Ora apa-apa. Piye to? Wong kok sik tak gantian. Nah, kaya ana kesempatan. Yo kaya ana to, masih kluthuke elek-elek ae yo kaya ana. Lho, tak perkara ning ngono Pak De sik gantian Pak De. Nak yo ngono yo Mas yo. Jenenge aku ku suwe gak ketemu karo sampean iku kangen Mas. Ayo aku dhewe kangen ning wondene jenenge dulur ki arep kaya ngapa ditemokke Piai Tulungagung lah barokah tur ya alhamdulillah. Berkahe nang bengi iki awak dhewe iso ketemu apa-apa Mas. Lho. Apa? Ora apa-apa. Takon. Saiki jawel-jawel apa ngomong-ngopo kate ngomong apa? Sehat. Ya sehat lek gak sehat apa mungkin aku nang kene. Jare kon sing gak sehat. Awakmu jarene gak penak, sirahmu mumet. Sirahmu mbok kelungkur rasane piye? Ya ganjel. Saya ranggul linggungku gak bahaya tak. Apa? Api. Pasti chat. Aku ki seneng ketemu sampean karo Mas Klitik iku. Kan wis tak omong no. Gawe busono, gawe klambi apa ae sarwa pantes Mas Klitik delokan wajahi putih. Lapo raimu kok kelawu? Aja mbok banter-banter to, aku iki kan opo anane, Mas? Mesake masmu, mesake. Ya iki rasa sayangku karo iki. Nuwun sewu lho ya, nuwun sewu. Sampeyan niku sudahan.
sampai niku irunge mbangir. Yo ganteng pantes deloken. Pas yo, pas deloken. Sampai lapo kok kembangiren, eh? Sak cangkem-cangkemmu. Loh, rencana apa tak lenggo ngletak cengelmu. Nek wong sayangku yo gak usah ngletak-ngletak cengel. Kok ngelone mbang sak untu-untu. Antarane sirah gawe blangkon, gulu yo pas karo pundak. Tur sejajar karo kerahe to, Nduk. Nek masmu deloken. Deloken. Gulu kok iso kedawan, kok jerapah, eh? Kok iso atik ngene-ngene langak-langak, eh? Kayak berjing. Berjing iku. Kayak berjing. Tenggiling enggak boleh gitu. Ya, nembang Mas ya. Napa, Mas? Napa? Manut kangen. Kangen karo Rini iki lho, Ni. Ya iya, makanya aku kangen karo sampean tresno karo sampean iku. Awi tenan Pak Sun. Kecili ya awi nyambut gawe karo Rini ning Surabaya iki tahun 2004 iki. 2004. 2005 karo Rini. Kowe tau ngambung? Ya jaman kan kaya adikku dhewe to, Pak. Iya, nyambung. Moh. Aku pokoknya ngambung terus jenengan sing bayangne. Niki kagem parampita Mas Gondrong. Tembang nika ingkang membawa edukasi. Parampita kanggung. Edukasi. Edukasi. Piye amprih iso menjaga persatuan dan kesatuan aja nganti terprovokasi dengan adanya pekat penyakit masyarakat. Lagune Mister Mendem sing ora ditokke. Oke. Mergo niki lagune Mister Mendem tambule ditokke. Masih emot Mas? Gamelan. Tambul apa? Kula rawon tambule. Ya, diatur ge. Siap. Ya, rancak gamelanipun Kidung Manggala. Winae ramu Kidung Manggala Indonesia. Hey! Kuat mendem kuis orang rumah ada proper ini bersama Mas Sun Gondrong Kidung Manggala sajose ayo Mas Bud didobri Mas Bud Memang kaya sabaraan. Iki lho sing klambi kuning iki jogete kaya ngono ku bapake mesti nunggu akal iki. Lah lha apa pe niku jeneng. Lah aku ndang Mas. Lah dhe dawa. Eling-eling ya nembang kok India karo nada. Lho niki jeneng dorong mari. Dorong mari ya. Dorong Pak Dhe. Kowe gini kok ning sing sirahmu. Urung bar kok gua wantak ganti rambutmu putih ta le. Aku tuwek, Pak. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arep aja munamuni nuturi kaya bunyai ditoke wae yen mendem wis kloso dhewe hey oh bocah-bocah cilik ayo oh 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 ya ya Raden Mulyo cakak atimu uwe sesaat tutoke lelakonku pancene bener kancamu mandem aku ing rusak awakku I'm
Matika koncoku lareno nunggal dongane kuat mendemku besur aku Makasih. Saya wingi saya regeng ya. Regeng Pak. Iki nyatane pun lari-lari niki pun bodho mulih sembali neh kok iso. Ki urung les sangu. Oh lah, urung les sangu. Lho apa to? Yo genti kancane ngono kok iso. Nanda kae. Nggih, Mas Pate den. Nggih, Pak. Nanda. Kira ana lagu India to? Siap, siap. Eh, mung sapi lo, Mas. Niku lagune Mansur S, Pak. Langok. Jake nase. Eta tehe. Jake nase. Eta tehe. Pianik ya ene pianik pia. Ejane tanetun. Mujinis na jahi nazar apa tu merati jahi nas kota hai kya kya ro hai kuch kuch hota hai kya kya ro hai kucu-kucutai itu sampean yuk tumpak iyae lah kok tumpak iyae ben wedok gitu ayo dok coba ndak iya tak duke ngelek-ngelek itu coba tumpak seai yomus kurai tumni na janika sepeni tika Abeto mirati na jakina satahi kya karuai kuchu kuchu hotai kya karuai kuchu kuchu hotai kaya Darmendra Roy Imam Ali ni iki Pak sama ini kakek ngelok India, lo gampang nangis apa? Aku si nangis apa? Iki Mas Gondrong lo kira nangis apa? Lanya apa? Belen mangsane ini lo kok bisa anu, semu sapi lo sih iki sih lagi, sing melo pak sing gembira gak wonten sing gembira ya? Ku mehelegea koi melegea merah dilegea merah dilegea siapa tau nyaro merah diligea merah diligea kumihiligea milihigea milihigea miligea wah angel mah toh pam anu anu mas nah teret teret ten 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 Kumihiligea koi miligea merah diligea merah diligea siapa tau nyaru siapa tau nyaru merah diligea kumihiligea miligea Tegah lah. Wes, nek iki asli India tenan iki. Wes, aku tak arek-arek. Sa arek biro. Iso aku pikir. Lho ayo kowe iki wis kadung rupamu kaya Jamal Mirdad kok iso. Apa ini Jamal Mirdad tok ngono? Oh ayo ya kuwi penyanyi Indonesia ya. Jamal Lamoh kuwi. Coba coba. Iso tok lho. E minor Mas, E minor Mas, E minor. Iso lho. E minor. Lho iso kuwi. Saget mas niku Sek, nyanyi sik dulu
Lah lo kok aku iso iso. Aku lek ra totalitas sih ra iso lho. Kowe nyanyi. Aku harus totalitas. Wah, totalitas ya. Kamu bisa bernyanyi India, Dek? Bisa. Nanti aku duetkan sama bintang tamu dari India ya. Dari India sih. Iya. Apa itu namanya? Seksi Kapur. Hah? Seksi Kapur yang Seksi Katur. Sinten, Pak? Seksi Katur. Ngatur. Seksi Katur. Sing lanang, kamu minta siapa yang ini yang agak gagah? Salman Khan. Salman Khan. Nah, ini. Kayak aku. Nan, loh, alah. Model kayak dalang ruwat lu songo lho, iso. Ah, jenengan iki iso anu Salman Khan nanti yang menemani sampean. Per. Salman Khan. Arep dadi apa lho, Dok? Kowe arep dadi apa? Dukun sunat. Penyanyi dia. Ya penyanyi lho. Saya calon penyanyi bicara. Apa tadi we tae? Lawe. Coba. Tirik. Kau sampe melu. Hamko hami se curalo. Aku wis tak incem nek cepet ben kowe. Lah kaget ora lah. Wis tak incem ket kok mobilmu lah aku arai. Ayo. Sumpah kaget tenan. Kowe kok mesti Sendenson wis tak incem pisan. Ayo. Cepet ben. Sumpah kaget tenan aku ora pedot jantung. Aku ning mobil ditilapne kok iso. Ayo. Mobile apa kluthung di mobil ya? Mampun anyar, Pak. Kowe lah odong-odong. Loh, cepet wis suwe. Pickup lawas 8 tim. Mobile kluthung niku duwe fungsi lho, Pak. Oh, aku ki dodol es mesti pas. Mula tuku mobil ya es pas. Ngono. Es pas lawas ya. Nggih, mula dikit dodol es ya pas. Niku. Niki ajeng dijoke anu Alphard tahun 2023 sing anyar. Oh, ngono. Mburi ajeng ditulisi ora iso ngoten. Lah kok ngono? Lah piye kung sik kaduan terus. Cecil. Iso ngawur. Wis mampu aku. Wah. Wimin lho kacamatane. Nah, dalah. Sing wedok kok yo ngliling lho kok. Anu, salamku nggih, salamku. Gah, ngombok bales. Hamku hamise curalo. Weh. Au. Dil mi. Sing gak mesti menang kok. Tum cubalo. Ha. Hamku Sik omongane cah cilik iki gak penak. Kuwi India koyo tukang rosok lehmu. Cah cilik. Aku ya anu le, sing muni tak tambah 20 nyo, tak tambah 20. Sing muni tak tambah 20. Wah, jedot neh iki engko. Sewengi surung jelas jedot neh. Ayo lagune kluthuk apa? Dange niku. Mek niku tok iso. Dadekno. Dadekno to kok iso. Iso koyo ping to. Ku hami. Hamku hami se curalo. Dil bi kai. Duk jubalo. Siangan Mas. Ku hami se curalo. Dil bi kai. Duk jubalo. Kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula ala ada semut durung rondo aja direbut. Sese opas hop. Kok jambu alas iki lho? Jambu alas Mas. Lah piye to lagumu ki oleh iki? Lagune India kok tebloke jambu alas iki lho. Duh cilaka iki. Lho, lah ngapa? Ngapa? Wis kopo lagune kuwi wae dijawake indiane kuwi te jawane kuwi. Ah, ya ngono jajal teruske. Wong iki jane ngerti lho kok iso. Metle to karmu? Metle. Oke. Jambu metle. Oke. Mente. Oh ya wis apa dadek iki kuwi Mas India ning Jawa coba. Ji, Bu.
monggo katon muncul. Ya. Jam balas lah. Ya, ya. Oke, siap. Super nega pati, ini kuleti pati kali. Yeah.